Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbak Ama dalam tembang atau lagu tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Selamat mendengarkan. Endi lantangmu, endi sangarmu, kaya kek mitnah ijazah palsu. Bareng wis kebukti ijazah kuwi asli, rupamu olu ora bisa guyu. Arep mlayu neng ndi, arep mumpet ngendi, kowe sak kanca bakal digoleki. Jaluk tulung sapa, jaluk bantuan sapa, wong-wong wis ora gelem. Rakyat Indonesia wis padha ngerteni yen kowe kuwi pengkhianat negara. Rakyat Indonesia wis padha ngerteni kowe kuwi bajingane negara. Kowe sakonco ledang dicekel wae, dikunjara sasuwe-suwene. Ben rakyat ayem tentrem, negara dadi regeng. Terima kasih.